ya rabbal alamin. Liridhaillah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li maqasidina wa maqasidikum wa niyatina wa niyatikum wa niyatid dini wa dunya wal akhirah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Kita lanjutkan kembali mengulas pembahasan sebelumnya. Qala Ibnul Mubaraki radhiyallahu an nahnu ila qalilin minal adabi akhwaju minna ila katsirin minal ilmi. Kuwi sakderenge nahnu ila qalilin minal adab. Nahnu setuhune ingsun kabeh ila qalilin maring belajar perkara kang sithik minal adabi saking adab, saking etika, saking akhlak, saking moral, karakter. Ahwajuh iku luwih den butuhake minna saking insun ila kathirin maring belajar perkara kang akeh minal ilmi saking ilmu. Menurut Ibnu Al-Mubarak bahwa belajar sedikit dari adab, dari akhlak, dari karakter itu lebih dibutuhkan untuk kita semua ketimbang kita belajar ilmu sebanyak-banyaknya. Sebanyak apapun ilmu yang kita miliki, setinggi apapun ilmu yang kita pelajari, setinggi apapun tingkat bangku sekolah formal yang kita lalui, itu tidak seberapa, ya. Itu belum ada apa-apanya ketika ilmu yang tinggi tidak dibarengi dengan karakter atau akhlakul karimah. Bismillahirrahmanirrahim. Wakilah landin dawuaken. Wakilah landin dawuaken li imamina kedua imam kita Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i itu salah satu madzhabul arba'ah. Ya, madzhabul arba'ah, mazhab fikih yang banyak diikuti oleh orang Indonesia, mazhab Syafi'i. Qala lan wakila lan dindawakan li imamina kedua imam kita Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i radhiyallahu an. La napa jarene? Kaifa hale kaya apa? Kaifa iku hale kaya apa? Syahwatuka. Kepingine nasir, kepingine sira. Kaifa iku hale kaya apa? Syahwatuka utawi kepinginan sira Imam Syafi'i lil adabih kedue adab. Ya, dan ucapake ada salah satu yang mengatakan ya bahwa tentang Imam Syafi'i, hai Imam Syafi'i, itu menurut kamu itu adab ki seperti apa sih? Pengenmu tuh koyo apa tentang adab? Mindset sampeyan, pikiran kamu tentang adab tuh apa? Ya, aku pengen ngerti. Jadi kalau ada lafadz qilah itu kalau dalam ilmu balaghah qilah itu dikatakan kesohihannya itu masih 50%. Bisa dikatakan namanya hadis dhaif gitu ya. Kalau dalam itu hadis dhaif. Hadis dhaif itu boleh dikeluarkan selama kedhaifannya itu tidak terlalu banget. Ada yang mengatakan begitu. Ada yang mengatakan
Beda dengan berkata qolah. Kalau qolah itu sudah pasti. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau qila dikatakan, itu masih dalam kajian manhaj hadis itu belum, kevalitannya masih rawinya belum sikoh itu belum dobit ya, kurang jelas. Tapi ini sudah menggambarkan sosok Imam Syafi'i, bahwa Imam Syafi'i begitu perhatian terhadap makanatul akhlak, terhadap posisi akhlakul karimah, sampai diceritakan gitu ya. Kaifah iku hale kaya apa syahwatukah utawi syahwati atau kepenginan sira Syafi'i lil adabi kedui adab. Faqalah dawuh sapa Imam Syafi'i, asma'u aku krungu, asma'u krungu ingsun krungu bil harfi kelawan sak huruf minhu sangking adab. Fatawadda mongko demen a'dai apa pira-pira anggotane ingsun. Asma'u krungu ingsun bil harfi kelawan sak huruf minhu sangking adab. Fatawadda mongko demen a'dai apa pira-pira anggotane ingsun. Annalaha setuhune iku kedui a'dai asma'an piro-piro pendengaran tatana amuh ngerasakake enak bihi kelawan adab. Jadi Imam Syafi'i ditanyakan itu, bagaimana pendapat Anda tentang tentang adab, kepenginan kamu tentang adab itu seperti apa? Beliau menjawab, nek aku kerungu satu hal wai tentang akhlak, satu hal saja tentang akhlak, tentang etika, tentang adab, seluruh anggota saya, tubuh saya itu merasa senang, ya, merasa bahagia. Nah, Imam Syafi'i ini nak wis ana wis krungu tentang adab, apa meneh delok tentang adab, tentang sikap tawadhu, anggota tubuhnya Imam Syafi'i itu semuanya itu merasakan enak, merasa tentram, merasa bahagia. Ya kadang-kadang ya nak ning kampung wae, ya ana wong gitu ya, wong sopan, santun, akhlaki apik, ya ngono disenengi mak-mak biasanya kok. Lah kai anake sapa kok apik men, ngendikane ya alus, gaya ngomongnya ya sopan, ora atos, seneng a'dha'i ya, anggota tubuhnya sing krungu ki seneng, ngrasake seneng. Lho wis duwi apa durung ya ngono, pi tak pek mantu piye misale ngono. Lagi mergo apa? Mergo akhlakul karimah. Ning kampung itu ngono. Saiki ya kon milih wae, misalnya saiki sudah mulai memudar, akhlak itu sudah mulai memudar. Ya terutama ya mbak-mbak misalnya ngono, kangkang lah misalnya ngono, dituduhno wong sing pinter, wong sing akhlake apik, sing luar biasa sopan santune, ana meneh wong sing sugih tapi akhlake tapi ora apik, ya milih ndi? Ya milih akhlak karo sugih. Ya kono moh to pik sampean. Sekarang akhlak sudah mulai memudar gitu ya. Tapi zaman-zaman biyen, zaman-zaman pada waktu Imam Syafi'i mendengar satu hal tentang akhlak saja, tentang etika, tentang moral, itu semuanya sudah merasakan senang. Ya, merasakan senang.
Makanya ilmu al-adab fauqal ilmi, ilmu itu di atas adab, itu di atas ilmu. Wong ki rak butuh pinter, wong rak butuh cerdas sebenarnya. Nek masyarakat ini rak butuh sebenarnya lo ya. Balik kampung itu sebenarnya tidak butuh cerdas sebenarnya, biasa saja lah. Tapi yang dibutuhkan adalah ketika kita berbicara menggunakan akhlak, ketika kita bertemu dengan orang ya juga menggunakan akhlak gitu ya. Sehingga tatana amu ngerasa aki enak, ngerasa aki seneng, ngerasa aki tentrem. Nak petuk karo wong sing akhlake apik. Kados Imam Syafi'i, asma'u bil harfi minhu fatawadda a'dha'i annalaha asma'an tatana'amu bihi. Wakilah landen dawuhaken, wakilah landen ucapake lahu kedue Imam Syafi'i. Ono maneh ya. Ono maneh. Ya, napa wa kaifa iku hale kaya apa tolabuka oleh golek sira lahu maring adab. Imam Syafi'i nak sampean golek adab ki kaya apa? Adab ki nak carane golek kaya apa sih adab kuwi ngono ta. Wa kaifalan iku hale kaya apa tolabukah oleh golek sira Imam Syafi'i lahu kedui adab. Qolah dawuh Syafi'i, tolabul mar'atil mudillati waladaha walaysa laha ghairuhu. Tolabul mar'ati kaya oleh golek wong wadon. Tolabul mar'ati kaya oleh golek wong wadon al mudillati kang kelangan waladaha ing anake wong wadon walaysa lan ora ana laha iku keduwi wong wadon ghairuhu sakliyani walad. Ya kaya wong wadon sing kelangan anake semata wayange. Iki carane golek ilmu ki, carane golek adab ya kaya ibu-ibu duwe anak siji tok terus ilang. Yo dicari sampai ketemu mbuh tekan ndi digoleki. Kuwe ibu karo anak semata wayange. Empuk kok boro-boro ibu karo anak. Cinta yang tulus itu ya cintanya anak kepadanya ibu kepada anak. Cinta si istri kepada suami itu ya tidak setulus cintanya ibu kepada anak. Dunia tak selebar daun kelor. Dunia milik kita bertiga. Yang lain sampah semua preketekan kan saja itu. Lah iya. Tidak bisa, cintanya itu cinta semu. Tapi nak cintanya orang tua kepada anak. Anak wis tua sekalipun wis duwe anak, ki dianggap cah cilik lho karo wong tuane. Rene ngono. Ono. Karena cintanya orang tua terutama ibu tidak bisa dibohongi, tidak bisa. Anak ki wis rabi lho Mbak, wis omah-omah. Nak urung manggon temenanan. Gitu. Kuwi ki susah wong tua. Ki kok wis rabi lho. Ki mangan apa, gaweane itu kaya apa. Sampai direwangi donga tiap hari tiap malam wong tuwane gitu ya. Karena cinta seorang ibu tidak pernah bohong, setia selama-lamanya. Ya koyok ngono kuwi mau. Imam Syafi'i ketika ditanya itu koyok apa sih sampai nak golek etika, golek akhlak. Ya koyok wong wadon golek anake sing ilang, anak kuwi semata wayange. Digoleki sampai ketemu nih. Lah nek ana wong golek adab wae kerungu atau weruh wong sing akhlake apik, pisan wae sithik wae. Berarti ki wong
sampai ngerasake enak awake. Ya berarti wong kuwi termasuk wong sing adabe tinggi. Ya koyok wong wadon mau golek anake sing ilang. Ora ana anak meneh kecuali kuwi. Ya mudah-mudahan ya awake dhewe ya koyok ngono. Ya golek adab, ya golek ilmune. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ba'duhum, wa qala lan dawu ba'duhum sebagiane pira-pira ulama. Wa qala lan dawu ba'duhum pira-pira sebagiane pira-pira ulama. At-tauhiduh utawi tauhid. Yujibuh iku netepi al-imanah ing iman. Paman mongko utawi wong la imanah ora ana iman lahu kedue wong la tauhidah ora ana tauhid lahu kedue wong. Paman mongko utawi wong la imanah ora duwe iman lahu kedue wong la tauhidah ora ana tauhid lahu kedue wong. Sebagian ulama dawuh tauhid kuwi mengharuskan iman. Tauhid itu mengharuskan iman. Barang siapa yang tidak punya iman berarti tidak punya tauhid. Tauhid itu berarti mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha ora ono pangeran zat kang den sembah illallah angin Gusti Allah. Ya iman kuwi ya, nak wis dirasake iman iki penak salat gitu ya. Nak ono imane iki iso dirasake salat. Kadang ono wong salat rasane hambar, wong salat rasane ora ono rasane. Aku sakjane salat ora sih. Masa kok podo terus omonganku kok saya elek. Kelakuanku kok saya ora genah. Salate ya sregep. Ke salat ora sih misalnya ngono. Berarti imani belum sempurna, imani belum kuat. Karena apa? At-tauhidu yujibu al-iman. Tauhid itu mengharuskan ada iman dalam hati. Iman kepada Allah Subhanahu wa taala, antu minabillahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallah. Jadi wong sing ora duwe iman berarti ora duwe tauhid. Wal imanu utawi iman yujibu iku netepi apa iman asyari'ata ing syariat. Iman kuwi mengharuskan ono syariat. Ono wong iman ki percaya nek Gusti Allah tapi rak duwe syariat. Faman la syari'ata mongko utawi wong la syari'ata ora ono syariat lahu kedue wong la imana lahu la imana ora duwe iman lahu kedue wong wala tauhid lan ora ono tauhid lahu kedue wong. Faman la syari'ata faman mengkotawi wong la syari'ata ora ono syariat lahu kedue wong la imana lahu ora duwe iman lahu kedue wong wala tauhid lahu lan ora ono tauhid lahu kedue wong. Wong rak duwe syariat ya rak duwe iman rak duwe tauhid. Jadi iman itu membutuhkan syariat. Syariat kuwi apa? Syariat aturan hukum Allah, pedoman tuntunan bagi kaum muslimin muslimat orang-orang Islam. Pedoman apa? Pedoman hidup manusia kepada Allah, manusia kepada sesama manusia, manusia kepada alam sekitarnya. Tuntunan pedoman kita. Repot wong duwe iman tapi rak duwe syariat ki repot.
mengko koyok Siti Jenar manunggaling wayai salat Allahu Akbar cukup iling wae. Ora usah salat, iling. Makanya Wali Songo sepakat ya komakolah itu ya kan dibunuh kan begitu ceritanya. Karena berbahaya pemikiran-pemikiran seperti itu. Ittihad, penyatuan diri terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wis ra usah salat cukup iling ning Gusti Allah. Kuwi duwe iman tapi ra duwe syariat. Gitu loh. Saiki ana wong werna-werna, mbah dukun sing ora genah ngono. Ya ono. Wong pipis wae ora cewek barang ngono kok ngaku-ngaku. Ya ono sing model-model ngono saiki ki ono gitu ya. Ora tau ning masjid, salate bolong-bolong. Tapi jarene iman. Sedangkan iman di sini yujibu asy-syari'atah, mewajibkan syariat. Ya wong ki ra usah niko-niko. Ya imane ya ditata, ditambah ya syariatnya ya dilakoni, salate dilakoni, posone dilakoni, itu syariat. Zakate ya dilakoni, duwite akeh ya munggah kaji. Syariate meneh ya karo muamalah hubungan menungso karo menungso ya kudu ditata. Ya. Iman itu harus ada apa manifestasi iman gitu ya dalam kehidupan sehari-hari. Iman itu tidak hanya percaya tok kepada Allah, tapi membutuhkan realisasi, membutuhkan bukti bahwa kita cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Iman butuh sholat, iman butuh zakat, iman butuh poso, iman butuh bertetangga dengan baik dan benar. Ojo milu-milu aturan sing ora genah. Ana tanggane duwe gawe ungkep malah ning kamare ora ngewangi. Padahal tangga sebelahe wonge cadaran misale ngono. Pakai sarung tangan, sikile ya pakai sarung sikil sing dhuwur ireng, tengah ireng, ngisor ireng, matane melolok tok. Misale ono, tapi ning kene ya ora ono. Seneng kono ono kebak. Ya ora kabeh kaya ngono, ya ora kabeh. Sampai ngapir-ngapirke sing ora pakai niko, pakai cadar haram gitu ya ono sing model kaya ngono. Kapiri dhewe ora digatek. Digatekke. Wes. Istri saya bilang begini, Pak, aku tak cadaran, wegah. Arab ngopo cadar, sarjana kok Arab cadaran, ndak usah. Jilbaban wae sing sopan. Pakai baju sing longgar. Ojo sing ketat-ketat. Saiki ono cadaran tapi bajune ketat. Apa? Dosisan. Hafid Quran, hafidzah Quran ono ning kampus. Zamanku biyen 2001 ono hafid Quran cewek. Ya pakainya levis sing ketat-ketat, bajunya ketat-ketat itu ya. Ono. Ya ndak usah lah. Yang penting etika akhlak. Sampai saya berpikir kalau memang niqab cadar itu wajib, berarti Mbah Hasyim Asy'ari sudah mewajibkan zaman dulu sebenarnya. Udah biasa-biasa aja, jilbab seperti ini wis cukup. Pak, aku tak pakai cadar, Pak. Monggo. Tak apa-apa. Sampeyan iso ndelok, aku ra iso ndelok ngono. Ana model.
Kuwi nak wong cuman iman tok ora duwe syariat yang ngono kuwi. Iman ya kudu ana imane, ya kudu ana syariate. Syariate kuwi mau hubungan karo Gusti Allah ya apik gitu kan, salate ya apik dilakoni sing apik. Hubungan menungsa karo menungsa ya apik, syariate ya apik, tata kramane ya apik gitu kan. Itu muamalah, itu syariat, adab, ya, bagaimana cara bertetangga dan sebagainya. Wasyariatu utawi syariatu jibu iku netepi al adaba ing adab. Syariat kuwi mengharuskan etika. Percuma ngelakone syariat tapi ora dibarengi adab. Ana wong salate sregep, jamaahe sregep, tapi karo wong tuwa sregep wanine. Ana syariat nak wis rak duwe adab yang ngono kuwi. Ya syariat tur akhlake dhuwur. Faman mongko utawi wong la adaba ora ono adab, ora ono akhlak lahu kedue wong la syariatah mongko ora ono syariat lahu kedue wong. Wala imana lan ora duwe iman lahu kedue wong, wala tauhid lan ora ono tauhid lahu kedue wong. Wong sing rak duwe akhlak, sing rak duwe etika, sing rak duwe moral, iku padha karo rak duwe syariat, ya padha karo rak duwe iman, padha karo rak duwe tauhid. Berarti adab itu di atas segala-galanya. Iya, mau makan ada adabnya, mau tidur ada adabnya, barang jelek pun ada adabnya. Ke kamar mandi pakai tangan, kalau masuk pakai kaki kiwa, metu pakai kanan. Lah wis dilakoni napa durung. Nah, iki barang sepele tapi kadang-kadang lali. Kadang maem ki lho, wis kadung ngeleh poso, ngeleh. Kadang lali bismillah, wis langsung diseruput pokoknya. Padahal adab itu adab. Wis ono kolak sak gelas, ono es teh sak gelas, ono es sirup sak gelas. Soto gitu toh. Adzan Allahu Akbar, wes lanjut sikat gitu kan. Kadang lali, wis wareg alhamdulillah bismillah rak diwaca. Nah, barang-barang kecil itu harus dilakoni. Akhlak atau etika, adab gitu. Opo maneh karo ustate, karo gurune, karo dosane, karo kiyaine, maneh karo wong tuwane. Lah kadang wong tuwane ki lucu, kadang ya anak ki lucu. Karo wong tuwane kaya kanca kok, ora basa. Mah, wis mateng durung, Mah? Ya kayak kanca ra. Ki wae apa? Nah, tapi nak karo guru nih, karo kene kadang bosone kan tirik-tirik toh. Monggo saking pundi, monggo pinara gitu. Was klimis. Tapi karo mbokne karo pakne, Pak duwite mae mangkat dhisik yo ngono. Dungake slamet ngono. Yo ngono kan. Wis. Kadang kembali kadang ziarah karo para wali sregep tiap bulan, tiap tahun, tapi mbokne, pakne ora tau diziarahi. Ziarah nak meh bodho tok poso kae. Kuwi diresiki makome,
dikei banyu kendi kon ngombe. Ya, makanya adab itu penting. Ya, adab itu di atas segala-galanya. Fahadhihi mongko utawi aqwalun nabi wal ulama wa ba'dahu. Ya tadi semua itu sejak awal. Fahadhihi mongko utawi iki aqwalun nabi wal ulama wa ba'dahu kulluha yusakabiyani hadhihi nususun iku piro-piro nas shorihatun kang jelas. Mau sing disebutke, mau sing diceritakake, mau babagan adab, akhlak, ilmu, etika tadi, syariat, kabeh mau kuwi sing wis keliwat kuwi itu merupakan nas yang jelas. Nas yang jelas baik di dalam Al-Qur'an maupun hadis-hadis atau pendapat-pendapat ulama. Bukan nas-nas yang tidak jelas gitu ya, tapi jelas. Wa aqwalun lan pira-pira ucapan muayyadatun kang den kuwatake binuril ilhami kelawan cahaya ilham. Perkataan-perkataan semua tadi ulama, perkataan ulama, pendapat ulama, kemudian aqwalun nabi, sahabat semuanya itu muayyadatun binuril ilham, itu dikuatkan dengan cahaya ilham. Ilham itu sesuatu yang datangnya dari Tuhan, dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu biasanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan piro-piro sahabati Kanjeng Nabi. Mafsohatun nerangake, mafsohatun nerangake bi'uluwi makanatil adabi kelawan luhuri panggonane etika akhlak musrihatun kang jelas iku jelas. Jadi perkataan-perkataan yang dikuatkan dengan nurul ilham yang bisa menerangkan, memberikan cahaya betapa tingginya adab itu, akhlak itu. Bi anjami al a'malid diniyati kelawan sekabehane piro-piro amal kang bangsa agama. Bi anjami al a'malid diniyati kelawan sekabehane piro-piro amal kang bangsa agama qalbiyatan kang bangsa ati. Kanat ya ono opo a'malud diniyah au badaniyatan utawa amal badan, qauliyatan utawa amal qauliyah ucapan, au fi'liyatan utawi amal fi'liyah perbuatan, layu tabaru ora den wilang-wilang syai'un opo sewiji, layu tabaru ora den wilang-wilang syai'un opo sewiji minha sangking jami'al a'malid diniyah illa ingkana angin ono, illa angin nalekone ono opo syai', illa ingkana angin nalekone ono opo syai' mahfufan iku den kepung atau dikelilingi, mahfufan iku den kepung bil mahasini kelawan piro-piro kebagusan, bil mahasini kelawan piro-piro kebagusan, bil mahasinil adabiyati kelawan piro-piro kebagusane bangsa adab,
wal mahamidilan piro-piro, wal mahamidilan piro-piro penggawian terpuji, as-sifatia kang bangsa sifat, wal makarimilan piro-piro kemuliaan, al khalqiyati kang bangsa akhlak. Semua perbuatan yang bersifat agama, baik itu hati, baik itu ibadah badaniyah, ibadah qauliyah, ibadah fi'liyah, la yu'tabaru syai'un minha, semuanya tidak ada apa-apanya, semuanya tidak bernilai apa-apa kecuali makhfufan bil mahasinil adabiyati wal mahamidi as-sifatiyati wal makarimil khalqiyati, kecuali dikepung atau dikelilingi dengan bagusnya akhlakul karimah, sesuatu yang terpuji, sifat-sifat dan akhlakul karimah. Watine wong kelakuan ati ora ono sing ngerti. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik, wahai hati ya muqallibal qulub yang bisa membolak-balikkan hati, sabbit qalbi ya ala dinikah. Wong jenenge ati iki ya kuwi mau saiki seneng sesuk ya ora seneng, saiki sregep ngaji ku bengi malah ora ngaji, wingi sregep tahajud 2 rakaat mengko wis ora tahajud. Wong jenenge ati iki maju mundur ya toh. Ati saiki A sesok malah Z, ora B malah tapi Z, langsung berubah 999 derajat Celcius. Ya, penggawiane ati ora ono sing ngerti. Apa meneh badaniyah, qauliyah, badaniyah ya kayak salat, ucapan-ucapan, perbuatan-perbuatan, itu semuanya tidak bernilai kecuali semua itu adalah dibarengi dengan bagusnya akhlakul karimah, sifat-sifat terpuji, mulia-mulia, kemuliaannya akhlak. Bi antahliyatal amali, lan kelawan mais-maisi amal, bil adabih kelawan adab, kelawan akhlak, kelawan etika, ajilan ing dalem dunya. Alamatun iku alamatu qabulihi, iku tetengere den trimone amal. Ya, den trimone amal. Jadi menghiaskan amal dengan adab di dunia ini itu merupakan indikator, ya indikator atau tanda bahwa amal kita diterima ajilan ing dalem akhirate. Jadi wong nak ngelakone barang, ngelakone amal kok dihiasi dengan akhlakul karimah, iku indikator bahwa perbuatan itu diterima di akhirat. Jadi nek ono kelakuan kok ora dibarengi dengan akhlakul karimah, itu alamatun, tetenger sing ora ditampa oleh Allah Subhanahu wa taala. Indikatornya harus akhlak. Apapun harus akhlak. Wa bi annal adab lan kelawan sak temene adab kama yuhtaju. Wa bi annal adabalan kelawan sak temene adab kama yuhtaju oleh butuh, oleh den butuhake ilaihi maring adab al muta'allimu sapa muta'allim bi ahwali ta'allumihi ing dalem pira-pira tingkae belajare muta'allim. Ya koyok muta'allim, koyok pelajar, koyok santri sing butuh akhlak di dalam
hal belajar. Ya, santri ya butuh akhlak dalam belajar, mahasiswa butuh akhlak dalam belajar di kampus. Itu. Ya tawakafu lan ya tawakafu mandek ya alaihi ing atase adab al muallimu sapa muallim fi maqamati ta'limihi ing dalem pira-pira makome piwulangi muallim ya padha muallim juga membutuhkan etika, membutuhkan akhlak dalam mengajarnya. Ya murid butuh akhlak dalam belajar, ya guru butuh akhlak dalam mengajar. Walama balagot lan wis tumeka sampai ritbatul adabi apa derajate etika atau adab ila hadhil martabati mareng iki tingkatan. Jadi adab sudah tinggi. Ya, adab itu sudah luhur, sudah mencapai tingkatan yang tinggi menurut pengarang kitab ini siapa? Syekh Muhammad Hashim Asy'ari. Sudah begitu tingginya adab itu. Wa kanat lan ono madariku mufassolatihi lan nggone nemu perinciane adab khofiyatan iku samar daani narik ni ing ingsun daani narik ni ing ingsun ma opo barang ro'aitu kang weruh ingsun minih tiya cittolabati sangking butuwi santri ilaihi maring adab. Karena begitu luhurnya adab, begitu tingginya adab gitu ya. Itu sampai Hadratis Syekh itu punya ketertarikan ya, ketertarikan melihat situasi dan kondisi saat itu para santri, masyarakat membutuhkan akhlakul karimah, membutuhkan etika, wa asri tikrari tauqifihim lan angele bolan baleni, wa asri tikrari tauqifihim lan angele bolan baleni santri alaihi ing atase adab ila jam'i hadhir risalati maring ngumpulake iki risalah risalah tulisan tadhkiratan dadi pepiling linapsi kedui awakku walil qasirina lan kedui kang pendek angen-angen min abna jinsi sangking piro-piro anak keturunane ingsun wasamaitu halan ngarani ingsun ing hadhir risalah adabal alimi wal muta'alim kitab adabul alim wal muta'alim nafa'allahu biha nafa'ah paring manfaat Allah sira Gusti Allah biha kelawan hadhir risalah fil hayati ing dalem urip wa ba'dal mamat lan ing dalem sakwise mati. Innahu setuhune Gusti Allah Ta'ala waliyun iku waliyul hasanati iku nguasane piro-piro kebagusan. Waliyul hasanati itu nguasane piro-piro kebagusan. Itu latar belakang penulisan kitab Adabul Alim wal Muta'alim ya. Insya Allah Pak Samsul itu mau ngangkat tesis ini masih dalam proses pengajuan untuk proposal, judulnya konsep pendidikan akhlak, studi komparasi pemikiran dalam kitab Adabul Alimul Muta'alim dan Ta'limul Muta'alim, studi komparasi antara abad ke-7 dengan abad 19. Alimul Muta'alim itu
abad ke-6 atau ke-7, abad keemasan. Ini pada abad 19. Insya Allah mudah-mudahan lancar semua kabeh kita ya. Lanjut. Wis rada redup-redup kok. Lanjut sih. Wis do mangan malam toh. Aduh, turung malah. Cuma masak mie terus biasanya sing praktis ki mie biasanya. Ku marai ra sehat. Wes mangan sego wae. Sego ojo dicampur mie malah ra sehat tambah ra sehat. Al-babul awwali iki kita mulai ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul awwalu utawi iki iku bab ingkang awal. Fi fadlil ilmi ing dalam keutamane ilmu wal ulama ilan piro-piro ulama. Wa fadli ta'limihi lan keutamaane mulangi ulama, wa ta'allumihi lan belajari ulama. Ta'limihi bukan ulama, ilmu ya. Wa fadli ta'limihi lan keutamaane mengajar ilmu, wa ta'allumihi lan belajar ilmu. Qala Allah Ta'ala, qala Allah, qala dawu Allah Ta'ala, sira Gusti Allah Ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yarfa'illahu ngangkat Allah sira Gusti Allah alladzina ing wong-wong amanu kang padha iman sapa alladzina minkum saking setengah sira kabeh, walladzina lan wong-wong utu kang den paringi sapa alladzina al ilma ing ilmu darajatin maring pira-pira derajat. Al Mujadalah tuh surat Mujadalah al ayah al hadiyah asyarah ayat 11. Tegese ya yarfa'u lan ngangkat sira Gusti Allah Ta'ala al ulama ing ulama mingkum saking setengah sira kabeh darajatin ing pira-pira derajat bima kelawan barang jama'u kang ngumpulake sapa ulama minal amali saking ilmu wal amali lan amal. Jadi maksud ayat yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat adalah Allah mengangkat derajat ulama dari sebagian dari kita semua beberapa derajat dengan mengumpulkan atau dengan melakukan dua kriteria, yaitu melakukan amal, mengumpulkan ilmu, dan ilmu diamalkan. Itu baru dikatakan ulama. Ojo kayak Sugih Nur nafsir ke ulama binatang jarene ulama barang kok. Supaya ora cetha berarti kuwi. Jadi ulama itu bisa melakukan dua hal. Ilmunya banyak kemudian diamalkan. Sekarang ilmune akeh tapi ora diamalke. Kaburo maktan indallahi lima taquluna ma la taf'alun. Dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala bisa mengatakan ini itu tapi tidak melakukan apa yang dikatakan. Ilmunya hebat tapi tidak diamalkan. Jadi kriteria ilmu, kriteria ulama yang diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala kalau ulama itu mempunyai ilmu yang banyak dan ilmu itu diamalkan. Ya mudah-mudahan kita ya sebagai ulama ilmunya ya akeh ya terus diamalke. Qala Ibnu Abbasin, qala dawu Ibnu Abbasin sira Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma darajatul ulama'i utawi pira-pira derajati ulama.
fauqul mukminina iku ing dalem dhuwure pira-pira wong mukmin bisab umiati darajatin kelawan 700 derajat. Wow, derajatnya ulama itu di atasnya orang-orang mukmin. Di atasnya orang-orang mukmin dengan selisih 700 derajat. Berarti ulama itu luar biasa itu ya. Karena apa? Dengan ulama kita bisa paham, dengan ulama kita bisa mengerti, kita bisa mengerti hukum, kita bisa mengerti ibadah, bisa mengerti sholat dan sebagainya. Mergo apa? Mergo dengan ulama kita bisa mengambil ilmu dan hikmah-hikmah daripadanya atau daripada ulama. Selisihnya berapa? 700 derajat ketimbang orang mukmin. Ma utawi barang bainad darajataine ing dalem antarane derajat loro hom satu mea amin iku 500 tahun, dengan asumsi 1 derajat itu 500 tahun. Berarti 1 derajat itu 500 tahun selisih. Tapi nak 700 derajat wis dikali dewi berarti ya akeh berarti itu. Jadi karena ulama ya, derajatnya ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala melebihi orang-orang mukmin dengan selisihnya 700 derajat, sedangkan sak derajat itu ditempuh jaraknya 500 tahun. Ya mudah-mudahan kita ya nak ora jadi ulama, jadi pengikutnya ulama, sing demen karo ulama. Amin Allahumma amin. Ya, terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat. Apa yang menjadi harapan kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, kuliah kita mudah-mudahan dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.